Si perkara. Kusik, Dewate. Kusik, sabar. Oh, kandhak bleguduk suwalu gembel, sumarante. Hawela. Kakang Durna nggih. Ora usah dadak mbok sebut, mboten samang sebut jenenge. Ora usah mbok arani. Sing jeneng wong tua kaya kula niku mang balang liring mawon wis krasa kok, Depate. Mang lirik mawon kula iki wis krasa. Merga wong tua niku perasaane peka, heeh. Nggih. Sampeyan krasa. Kena ngapa sampeyan krasa kok ra munjuk atur? Merga kula bingung sampeyan. Pandhawa menika murid kula, Kurawa menika siswa kula. Apa ya wangun, apa ya bener ing atase kula menika guru. Lah kok kula mbelani salah sijining siswa, kula menika mangke disebut guru sing ora iso digugu lan ditiru. Kula menika kudune tresna karo Pandhawa, ya tresna karo Kurawa. Pengajaping ati kula menika rinten pantaran dalu sing kula goleki mung kepengin Kurawa karo Pandhawa ki bisa ana rukun, aja padha pregejegan, aja padha bentak sirah. Niku kekarepaning wong tua. Nuwun sewu. Sarta pawonuting ranutra sing karsa sira ring Gusti Seda Tagung
Sidat agung ing narmata teka tansah kadya Ilahi Ilahi Mas Tumpur Musidon Awi kena Mas Tusilat merimbang jagat karono siran tondo kawisisaning disana sono sinawung lahan lopes temases tandur lambang gudo jinandur tutur katelo tulat-tulat milat ing paradya minung sita ngopama prameskara karono gitu ing jaman purwa Dinar ditameng lalu tomang kita kapasran ing gubito tan wonten nggih pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Murwengkata sebebiar dumadi ning wayang purwa Dewakane gondoli narik lututing basa dumeng gunung puso rasa yen linarasa ya karaos mula jari rohan rasa wani mruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis nakup cancare itu lho becik wis gemelar jroning pakliran yaiku sejati amriksani pagelaran inggih purwa Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kodrating kawasa jari ratriyangi dari bawana purwa tekeng duksina gilir kewanti teman dadi kepitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya rambun kaya jawabating kerembya dadi padang ing kutu-kutu walang atoga bulan wonom yang brontoya dadi branakan tanpa wicalan padang terawangan nari sangbang rawi ngasam rebawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrane wuri kabang merengangah lamun kaiksi ayahan dilato bumi saya dangu sumunu sang Hyang Katon sebelah kanan kiri ngabang esmu jenar kaparbangan lari sang Hyang Basanta tanam tuwu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kene melandhet karo kasir ing Prabancana lenggut nganti kaya gunung makuta mega tanpa tawis dangu selaing kawula dasih dene rasang kaya boga garap tegal sawai anglo seluruh tanah pedhete sinambi sesindenan mikul garulungune hanggiring raja kayane samanana pirembagan Samarwangi Sang Hyang Arkasa dangu saya inggil katon nari jagat pus katon melok drenging kiblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut yada rebut tejo rebut kekuwung parandene datan kemadani kekuwunging praja ing Astina ya praja ing Kacahaya ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala lomba yang garis atus tanan kali 1000 tanjang ketiga Kulana negara Ngastina dumadi saking pulau-pulau bebanjaran sing asapan ya Benawi tinampi ombak samudra brang langut kang tanpa pagut pegating paninggal kapantha uruting Cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung gua sirung kinarya susuing peksi lawet yang sarang burung wonten iki pasisiran Tersasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanentu hangger mbuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi ning loko prantundu bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung panjenengan hangrang sang langit linggak-linggok lampeng tu yang ngemijil saking sendang-sendang wening tritane lene pinara para prayune tinampi waduk bendung-bendung kinarya hangreni sawah miang pategalaning Narakisma Awakal pangulaing tetelan basantang ana bumi sacengkang kang selo. Sadaya tanduran tantu kang ora kapitan yo badhasi aglaring pasabinan. Yayah Rukmi sari kang pinangku Pertiwi. Kategali nunggu plawijing nganger buyung gegodhongane ambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependhem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri.
Ingon-ingon raja kaya pitewen sangsa ngrembuka lamun siang nggelar ing pangonan. Lamun wanci serap surya sampe mulih marang kandhange dewi-dewi. Datarana carane kandhang nganggo kenancing palang labet tepi saking tindak turun Jena Cuti. Samya sayek saeka kapti. Akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Astina. Wana gumibanging gunung Hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun. Telah tumrah sadya dadi rega-reganing lingkungan langkung-langkung lampun dadi naliti. Jalma samur-sampet ing sanggeman sepenting tindak sangsara sinangsaya tebih wada winada. Anane mung samad sinamatan daya dinayan. Sawiji mapan jatining jiban ingkang pinji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging ngrasake negaring Astina Laksmana lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawegir Loh Jinawi Gemah Ripah Karta Tata Raharja. Dasar negara gedhe upare padhang jagate dhuwur kukusi turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau? Ing ngasta wusaraning adil praja ing Astina marang ngucapno dasa namaning Sang Nata. Dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sang Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Prabu Jaka Pitana, ya Prabu Jaya Pitana, ya Sang Gendari Suta, Dastratmaja, Tripamangsah Kurawendra, ya Sang Gurupati, ya Sang Nata Prabu Gandarya. Narendra Guru ngagunatan kendhak gunaning jalma, risa jugana jeng lenggah, madaning dampar. Para mantra-mantra sipating Ubatara, Yaya Sang Hyang Bathara Kuwira diwaning kesugihan Angejawantah. Binayang-bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Pepanggenggeng pasibaning para wadyabala miwah para kawula. Mbekambir mblabar. Yaya Samudra datanmu tepi. Miwah sangganing para anung-anung tungguling praja ing Astina. Ingkang sampun keparing nyerwebeh pindha sata matarangan suku janggut teken dodo mabukuh Susilastawa menika to warnane Sang Nindya mantri muka pangsaning praja dadalaning pausa jenar Perkinopati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Tri Gantalpati. Nadyan sampun kemong para jambul wanen parandene pinanjula ngasta batal wakling Sang Guminata. Krana genya wasis mranata tata rakiting negaring Astina. Sang Rekanapati Harya Sengkuni mengeraken nuju paran para praja ing Astina, pandhita ing Sukalima, ya ing Sukapanca. Keparabdah nyewang Drona, ya Sang Kumbayana, ya Sang Bharatwaja putra. Pandhita buntas kawrisidi paningarsa barang pangandikane dadi turta kasusreng manca praja sekti kalintang jayaning perang. Mula datalmu kalamun dados guruning Sang Hyang Parasata Kurawa. Sang Rama Begawan Durna mengkeraken senopati tetanggulaning Kiwa Praja Ngastina. Narendra ing Angga ya ing Awangga. Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra ya Bismantaka. Narendra Sekti Mahambara tantet das tapak paluning pandhe sisaning Gurindo tanah pinedaning gigir bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung. Mila datamu kalamun dados sebeteng apangkat senopati madyaning negaring Astina. Sang Adipati karena mengkeraken kadang nata satron tirta tinartin Harya Karpa Marma pimingking andher mlabar. Sangganing kang samya gandung sedo tek umbul-umbul kekiter hangendane Yai Munding mangsa Labu kaing megar pindha jamur barati mangsa rendheng tumbak ing rangep ya jati ngarange mangsa ketiga. Sanjawining wat jinajalan wadya sikep-sikep dedamel ngrangep nggung Iwa Mriyam Pusaka ing Astina Kyai Lindu Tuwin Kyai Mendung Kacena Bilisana Tarsa Medhara pangandikan sigra murwani pangandikan nata ing Astina Prabu Duryudana kemang lujeneng pangandika Sang Nata ing Astina ing dereng kababaring lisan.
Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon nangandika Sritinon ning pasewakon
maneka warna puspeteng udyana nyang panjra sarwarukma ranggeng manik narawata Prabanyo kang sumirat kenyaring tejo sisiring tatik wimbuk kekanda mrek tiuping maruta mandu sabaran mangambar kumas leng-leng katin ingkang awan sapa
sapa nikang Astina samantara tekeng tegal Purunarya Iwa Kresna laku sireng Prasurama nyangkan wacanaka dulur Narada kapangya tegalwi kluri milu karya sang Bupati sang Bupati Dewang Sukmana Madin luwih ana sasminaning sun jagat wasisaning Upadara paman Loso Senar ayo ndadekake kagiat Bekri Resi paman Manira Piji enten ngajengan Manira paman Patih Harya Sengguni paman Loso Senar kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi ing kepatihan sareng kula tampi timbalanipun Madu Kendra ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah Pindaran Salomba pinanjaring alun-alun katemping samirana kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggih wonten sabda pangandika Paduka kepareng abdi cumadung dawuh kawula nun nggih anak Prabu paman Loso Senar nggih kadipayan hanggeni paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina paman Loso Senar menawi Paduka dangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapya karo luguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para dipetruit mboten kendhat angenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun paman Loso Senar nggih ndadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina pagaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggonira ngadhep ngarsaning Manira paman Patih Loso Senar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhapada Paduka anak Prabu kula tampi dawuh sami-sami paman Loso Senar kaprayogakna anggonira ngadhep ngarsaning Manira paman Patih Sengguni kawula nun sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu Ngastina bapa Mandurna bapa ing Sukalima sarawuh Paduka kula ngaturaken karaharjan rawuh ngandika bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina bapa Mandurna bapa ing Sukalima astaka swala sila berdaba swalu gimbal sumorante hawela welaha nun inggih ger tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima mangya widada
niskala sawanipun ingkang bapa nir ing sambikala durga mendhak kala sirna nama kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ngger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah bapa Durna mboten langkung kasekecana anggen jengandika lenggah kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima Ngger kawula naknan Kakang Prabu Karna ing Ngawangga mugi kasekecana anggen jengandika lenggah wonten ing Datraya Praja Ngastina Kakang Prabu Karna ing Ngawangga kawula naknan nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Ngawangga namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken pudhi astawanipun ing Raka Ngawangga kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecana anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Ngawangga kawula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Raka ing Ngawangga Yayi Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakna guna ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarma lho diwaji sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarma denelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina wis tampa sira Yayi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Waratakna mring sagung kadaningsun para sata Kurawa kang padha gandung sibo lan tatanan para wadyabala ingkang padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan Kartomarma lho iki menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana wangsul ngersanipun paman kula sejenar Bapa Durna miwah Kakang Prabu Karna ing Ngawangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadana dene dinten samangke kula wantun hambaya ngirawuh jengandika sami wonten Datraya Praja Ngastina Bapa Durna Paman Harya kepadian apan menika sanes dinten pasewakan ingkang mirunggan lan saben dinten dipun wontenaken madyaning negari Ngastina nanging kaselak nata ing raos daya-daya kula nglempahaken sangganing para sepuh mila menawi wonten lebatipun ingkang putra Duryudana sewu-sewu kalapatan kula mugi diagung pangaksami paman kula sejenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Ngawangga nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang bapa menika gesang yup wonten ing pepada paduka anak Prabu ing Ngastina jernyatanipun kula menika sampun kadhapuk minangka Wrangkanata ing Ngastina mila menawi wonten bot repoting penggalih paduka menapa malih bot repoting negari Ngastina sampun malih tokat timbalaning Wancirina nadyan kadhawuhaning Wanciratri ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala tartemtu tansah mastuti sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina mila ingkang saking menika nggih gandeng ingkang bapa sampun kepareng sowan mugi ambabarana menapa ta wigatosipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bene lan adat ingkang sampun kepareng ambabarana ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu ing Ngastina semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggih kados kula gelak lampah kula daya-daya prapteng wonten ing Datraya Praja Ngastina pangajaping manatan boten wonten sanes kejawi namung enggal kula nampi sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina gandeng samangke bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datraya Praja Ngastina tumunten ambabarana dhateng ing bapa ing Sukalima mugi kepareng suka paring dawuh wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bener adat ingkang sampun ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak kula anak Prabu Duryudana Yayi semanten ugi kula ingkang Raka ing Ngawangga mboten wonten sanes kejawi namung tansah angrantu sabda pangandika paduka Yayi Prabu mugi kepareng enggalih hamba barana sejatos sing pasewakan menika wonten paridamel menapa Yayi Yayi Prabu Ngastina long-long rambyang linggang driya Rewang Candra
katawengan sumo ing dias katu ritan limut kabiyataning Ojit Ram Remendri Ya ma nawum kekunging bang wiseso Pamandarya Wonten dawuh nggih anak Prabu. Bawaduna Wonten timbalan nggih. Kakang Prabu Garwa Kawangga Wonten dawuh Yayi. rinten panteraning dalu kula menika mboten badhe saged pisah kalawan anggen kula tansah angen-nam dhateng kawontenanipun kadang kula para Pandhawa. Nadyan jagat menika sampun sami nyebat yen tawisipun Kurawa lan Pandhawa menika sederek tunggal Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptwarga. Monggo angenipun sami badhe mestani ning tumrap Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru munggo ing cangklaan. Pandhawa menika kula anggem mengsah kula piyambak. Gumlaring jagat menika boten wonten ingkang kula anggep mengsah satru bebuyutan kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila slaminipun menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang, gesangipun Duryudana menika boten badhe ayem, boten badhe jenak, tuwin boten badhe kepenak manah kula. Rinten pantaraning dalu tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Rina wengi ati kula menika tansah dipun gegasah dening para Pandhawa inggih bab samukawisipun. Mboten ateges negari menika kula namung minangka dados dapur Ratu Wakil. Nanging sampun sebar wonten ing jagat bilih Duryudana menika Nalindra Ngastina. Duryudana menika Nalindra ingkang menang gadhahi pangwaos tumraping negari Ngastina. Ewa semanten nadyan sampun kula tetepaken wonten ing manah menawi kula menika Nalindra Ngastina ewa dene tansah gumana musik wonten manahipun Duryudana menawi ngantos Pandhawa ngucik dhateng negari Ngastina tan wurunga negari Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Mila mboten maneh mboten mukal menawi pendak-pendak kula ngawontenaken parepatan, pendak-pendak kula ngawontenaken pepanggihan, pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan madaning negari Ngastina ingkang dipun rembag boten wonten sanes kejawi namung Pandhawa. Kados pundi srananipun Pandhawa sageta cupeta umuripun enggalo sowan dhateng panguwasaning Gusti. Kados pundi Pandhawa enggalo tekaning pati sampun ngantos gegasah dhateng manah kula. Mila mboten benten kaliyan ingkang sampun girembag wonten madyaning pasewakan ingkang sampun kepengker. Dinten menika kula ngempalaken sangganing para sepuh inggih namung badhe kula kanthi supados sak mangke saged damel srana, supados sak mangke saged dados jalaran sirnanipun para Pandhawa. Kula mboten kepengin Pandhawa lana urip wonten ing jagat raya.
Mila dinten samangke kula aturi paring pangandikan Boko setunggal. Kawiwitan saking Paman Haryo Sengguni Bawa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga ingkang kula anggep serati kula ingkang kula anggep bini sepuh ingkang saestu njombani sarta nglabuhi dhateng pun Duryudana. Kula nyuwun supados dinten menika pikantuk karti sampeka ingkang sae supados samangke Pandhawa sageta cupet umuripun gumelar wonten ing jagat sageta Pandhawa tumunten mapan wonten ing neraka Yamani. Awan wonten dawuh nggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Miturut Paman Haryo Sengguni, srana menapa malih ingkang kedah kula ginakaken supaya Pandhawa ndang cupeta umure, supaya Pandhawa ndang mudhar aja nganti urip wonten ing jagat raya. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Paribasang sampun ketelasan pemanggih, anggen kula munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Ngastina menawi ngrembak babakan para Pandhawa. Utaminipun ngrembak babakan perkawis pejahipun para Pandhawa. Nuwun sewu. Paduka sampun priksa piyambak. Sampun marambah makaping-kaping anggen kula damel srana pejahipun para Pandhawa. Ewadene Pandhawa boten nate saged dipun krenah cintrakanipun. Pendak-pendak Pandhawa dipun budidaya cintrakanipun malah waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, tegesipun malah pikantuk kanugrahan. Pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun malah kinayoman dening panguwasaning Gusti Ngakarya Loka. Nuwun sewu nggih, lupya ingkang sampun kelampah. Sampun kaping pinten kula menika damel srana pejahipun para Pandhawa ewadene bab cabar gagar wigar tanantuk karya. Nalika Bratasena kula cemplungaken wonten ing Sumarupas. Mboten pejah Bratasena malah pikantuk tirta rasa kundha kamulyaning jagat. Sinten ingkang saged ngunjuk setunggal kendi menika kekiyatanipun wuwuh 100 gajah. Mongko Bratasena kelampahan ngunjuk 8 kendi. Ateges kekiyatanipun Bratasena menika menawi sampun murka. Kekiyatanipun sami kalian kekiyatanipun 800 gajah. Menika nggih. Nalika Bratasena kula loropaken wonten ing Wanamarta supados babat wana pamrih kula supados dipun pejahi dening para bangsaning Jim berkasaan. Nanging Bratasena mboten saged pejah. Nanging malah pikantuk negari Ngamarta inggih negari Ngendraprastha. Nalika Bratasena wongsal wangsul dipun jangka pejahipun, jernyatanipun Werkudara menika dados kekiyatanipun Pandhawa. Nanging nuwun sewu, pundi ingkang kelampahan? Mboten wonten ingkang kelampahan. Malah ingkang mestinipun kedah menawi dipun petang sarana kamanungsan kudune tekaning pati. Nalika Pandhawa mapan wonten ing kutha Pramanakati, wonten ing Bale Sigala-gala, wonten ing Waranawata. Mlebet wonten ing pesanggrahan dipun besmi mawi geni ingkang murup mangalat-alat tepung gelang kekalangan mboten wonten papan kinarya lumajar. Mestinipun menawi petanganipun lumrah Pandhawa 5 mati, Pandhawa 5 musna mati wonten madyaning Bale paleremanipun para Pandhawa. Nanging nyatanipun Jawi ing atasipun dipun obong lor kidul wetan kulon kok mboten saged pejah. Ewa semanten malah mulya ngawibawa wonten ing wana Ngeka Cakra. Menika ateges nuwun sewu kanthi srana menapa kemawon Pandhawa menika mboten saged dipun pejahi. Pandhawa menika mboten saged dipun krenah cintrakanipun. Menika ingkang dadosaken bingung manah kula. Ing atasipun Pandhawa menika jalma lumrah. Kurawa ya jalma lumrah. Padha-padha turasing Begawan Wiyasa ning kok bedane bumi karo langit. Yen Pandhawa persasat kaya diayomi dening sing gawe urip, yen Kurawa persasat kaya dikiwakake karo sing gawe jagat, nah ingkang saged kula sebataken sing boten adil menika boten kok titahipun, sing ora adil sing kuwasa. Mangkir miyin nggih, mangkir miyin. Sampun kesesa nglepataken dhateng ingkang kawasa. Nyuwun pangapunten, seklimah pengendika panjenengan nglepataken dhateng ing karya jagat menika mangke menawi Gusti paring bebendu dhateng negari Ngastina ingkang ngraosaken boten namung panjenengan piyambak nanging kawula sak negari Ngastina nderek ngraosaken.
Sampun ngantos panjenengan nglepataken dhateng ingkang kawasa. Nuwun sewu, menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun. Lajeng kula kedah kados pundi? Srana menapa ingkang kedah kula tindakaken? Nuwun sewu lho, nggih. Janjanipun menawi kula petang-petang wonten mriki menika wonten tetiyang ingkang mestinipun saged damel srana pejahipun para Pandhawa. Dasar sampeyan opo matur ing kaya mekaten? Mergi Pandhawa menika dados siswanipun. Guru menika mesti ngerti dhateng keringkianipun Pandhawa. Ewa semanten menawi ngrembak bapatine Pandhawa kok saur manuk kemawon boten, munjuk atur kemawon boten. Nuwun sewu. Menapa inggih saged dipun wastani nek tata lair piyayi menika ceciklu wonten Ngastina ning batin ngemuli karo para Pandhawa. Tata lair tresna karo wong Ngastina ning batine ngrangkul karo para Pandhawa. Buktinipun ingkang dipun rembak patine para Pandhawa, wong dheweke ngerti keringkianing para Pandhawa kok tanpa matur, tanpa paring pangandikan. Niku ateges wisuh lumuh ngentasi perkara. Kosik, Dipati. Kosik, sabar. Oh, gondhok bleguduk suwalu gembel, sumarante, hawela. Kakang Durna nggih. Ora usah dadak mbok sebut, mboten samang sebut jenenge. Ora usah mbok arani. Sing jeneng wong tua kaya kula niku mang balang lirik mawon wis krasa kok, Dipati. Mang lirik mawon kula iki wis krasa. Merga wong tua niku perasaane peka, heeh. Nggih. Sampeyan krasa? Krasa. Kena ngapa sampeyan krasa kok ra munjuk atur? Merga kula bingung sampeyan. Pandhawa menika murid kula, Kurawa menika siswa kula. Apa ya wangun, apa ya bener ing atase kula menika guru. Lah kok kula mbelani salah sijining siswa, kula menika mangke disebut guru sing ora iso digugu lan ditiru. Kula menika kudune tresna karo Pandhawa, ya tresna karo Kurawa. Pengajaping ati kula menika rinten pantaran dalu sing kula goleki mung kepengin Kurawa karo Pandhawa ki bisa ana rukun, aja padha pregejegan, aja padha bentak sirah. Niku kekarepaning wong tua. Nuwun sewu. Nggih, pripun? Sampeyan duwe gagasan kaya ngoten kena mawon. Ning sampeyan sakniki kudu krasa. Sampeyan sakniki mukti teng pundi? Teng negara Ngastina. Isa entuk brana picis pangkat derajat sapa sing peparing? Anak Prabu Duryudana. Sinuwun Prabu Dastarata. Tegesipun sampeyan urip niku urip merga mukti teng negara Ngastina. Mestine nek wong iso ngrasake mukti teng negara Ngastina niku labuh labet karo negara niku wis sak trepe. Ning kenging menapa sampeyan mboten labuh labet tumraping negara Ngastina? Mangke liyen to? Nek Ngastina niku ketekan parang muka, ana wong sing arep njongeng kawibawane anak Prabu Duryudana. Oh, Durna niku mang dokok marep. Kula mati kinarya adeging kandhanganipun anak Prabu Duryudana kula sago. Kula mati aja kok ming dadi batang, dadi bledok si bleget apa. Waton dadi cagat waing anak Prabu Duryudana kula sago. Ning nuwun sewu, nek perkara nglabuhi kok mateni murid kula sing kula tresnani para Pandhawa. Nuwun sewu lho Dik Patih, niku sanes pakaryan kula. Bodono. Wonten dawuh, Ger. Menawi jengandika boten saged lan boten purun damel srana pejahipun para Pandhawa, dinten samangke saged kula wastani. Tata lair Bapak Durna menika nderek kula ning batin sampeyan iku mungsuhe Duryudana. Mudhar ora. Ya. Wong ki saiki didelok muktine nendi, le peparing sapa, ya kudu manut karo sing peparing. Ora kok njur sak kepenake dhewe. Nuwun sewu nggih, menawi dawuh ngaten menika, manah kula bingung. Boten usah bingung. Ajrah kalian melaking Jawata. Duryudana sing nanggung. Nek ana dosane, ana lupute sing kudu mangsandhap, kula sumpahke teng jagat manggawe karti sampeka piye carane Pandhawa tekaning pati. Nek ana dosane, ana lupute, kula sing nanggung, kula sing ajeng nyaur sesuk upama kula wis tekaning pati. Niku ngandhan niku saniki mangendika. Ora oh. Pendhita komeng oh. Oh nggih. Bila dinten samangke kula aturi paring dawuh. Sampun wigih ringa-ringa kula mbetahaken karti sampekanipun Bapak Durna. Kula mbetahaken keringkianipun para Pandhawa. Kendas malu gempol manyar-manyar duk neng dungkul wana dat yalas-alas dadi wana. Nuwun sewu lho, Ger.
Inggih kula badhe matur namung semunipun estunipun menika cengkah kaliyan batin kula. Wis ta, rasan dadak werna-werna. Gek ngendika keringkiane Pandhawa kuwi menyang endi kok dadak cengkah ro batin pun gek paring pangandikan. Oh inggih Dik Pati nggih ya abot tenan wong suwita menika nggih Dik. Nggih. Kudu iso ngerti sarta kudu iso ngaturake dharma bekti ya. Ya. Kula lakoni kaya ngeten iki mergo nggen kula tresna karo wong negara Ngastina. Kula lakoni kaya ngene iki mergo kula tresna karo para Sata Kurawa. Eka. Oke. Oke. Kula ajeng matur. Nggih, ngaten. Kakang Durna niku kudu sing tetep tangguh-tanggun. Nuwun sewu, Ger. Pandhawa menika menawi dipun prail utawi dipun pisahaken menika mboten saged pejah. Amargi Pandhawa menika gangsal kekiyatan ingkang mboten saged dipun pisahaken. Mila menawi kedah mejahi para Pandhawa menika sareng 5 cacahe. Upama Werkudara menika dipun pejahi piyambak, oh mboten badhe saged pejah. Kanthi srana menapa kemawon mboten saged pejah. Pandhawa menika 5 cacahe. Ngaten? 5 menika setunggiling angka ingkang sanget ageng tumraping daya kekiyatan. Dasaripun wonten negari Ngamarta menika panembah 5 menika sanget dipun tindakaken dening para kawula sanegari Ngastina. Turta dasar negari Ngastina menika ugi utawi dasar negari Ngamarta menika ugi 5 cacahe. Mula nek 5 menika dipun prail-prail mboten saged isa. Ning nek 5 menika sareng dipun pejahi menika badhe dados sarana pejahipun para Pandhawa. Terus carane piye? Sampeyan mang paring pangandikan nek 5 cacahe niku carane pripun? Ya Pandhawa 5 cacahe kuwi dikerenapatine, dikelumpukke. Ning endi ning alas apa ning segara terus dipateni bareng. Monggo 5 ning Pandhawa kuwi duwe kekuatan dhewe-dhewe. Pancen bener Dik Pati. Kekuatane Pandhawa kuwi luar biasa. Sing barep ya kuwi anak Prabu Puntadewa. Wong sabar sak donya iki sapa sing nguli anak Prabu Puntadewa? Sapa wong sing ikhlas sak donya iki sing nguli anak Prabu Puntadewa? Ah iki aja kok dijaluk bandane. Dijaluk patine wae nek kanggo kabunganing wong liya, nyawane diwenehke dening anak Prabu Darmakusuma. Nggih. Aja kok dijaluk patine, dijaluk bojone wae dikeke kok. Mergo kanggo kabagyaning wong liya, dheweke ikhlas lahir batin, ora grundel, ngono. Aku tawar njaluk kok. Oh. Ming ra penak atiku. Nggih. Nggih. Nika napa-napa diwenehke wong ikhlas wong sabar. Nika kekuatane ning gone ikhlas lan sabar. Nika mboten ngungkuli kalih Sinten Prabu Darmakusuma. Mula kalau kengrat padha ngundangake nek anak Prabu Puntadewa meniku getih putih. Oh. Sami kalih kula. Nggih to. Nggih. Ngaten. Terus Werkudara. Werkudara niku nggon kasantosan, nggon kekuatan. Ngaten. Werkudara niku nggon kekuatan, nggon kasantosan. Sapa sing kekuatane ngungkuli Werkudara? Kula tak takon. Kulawa 100 cacahe kemawon menawi dipun tanding kekuatane kaliyan Werkudara menika mboten ajeng isa padha. Ngaten. Sapa Kurawa sing digdaya kaya Werkudara, sing santosa kaya Werkudara? Mboten wonten. Sing jeneng Durmagati niku mbedol telowe dadak duyuhi sik kok. Nggih. Ming bedal tela lho. Werkudara dasare wis ngombe tirta rasa kundha, kekuatane 800 gajah. Nek wis ngamuk Werkudara niku mboten wonten sing iso mambengi kekuatane Werkudara. Niku nggon kasantosan. Tur dasare Werkudara niku jaba kasantosan, wonge doko kau ora tau basa, ora tau tata krama, ning lair batine suci. Werkudara nika resik atine. Nggih. Saniki Janaka. Terus keringkiane Werkudara niku nggih napa? Kemen dening ngomong keringkiane kok wis tekan Janaka. Keringkiane Werkudara niku wonge ora tau nyelaki dawuhing wong tuwa. Tansah ngajeni karo dawuhing wong tuwa. Werkudara niku nek didhawuhi napa-napa mesti manut. Werkudara kowe mlebu alas kono. Ning kono ana kaya ngene. Lebonono. Golek ana, mesti sendika. Nadyan janjane dheweke durung ngerti ning merga madhep manteping musik Werkudara linambaran percaya ya merga percaya lan madhep mantepmu niku napa sing digoleki iso kasembadan. Oh ngoten nggih niku Werkudara. Mula nika nek dithuk karo wong tuwa kaya kula kaya Sang Mahatmarsya Wara Bisma kaya Sang Begawan Wiyasa wah Werkudara niku manute ra jamak-jamak. Kandhane mah lho kula niku ngedongi kok. Lah nggih kula ya ngomong tenan. Lah saniki Janaka. Janaka niku kekuatane teng pundi? Janaka niku kekuatane nadyan nika lancur ing jagat langing bawana
Janaka niku debya Sura Sekti kalintang jayaning perang. Tinata mendat dina menter. Tinumbak bun buntung. Nggih, rasah kesusu Kakang Durna. Jame ngoyak. Oh nggih. Janaka niku aja kok nek ngamuk aja kok titah swanta. Dewa mawon wedi. Oh, Dewa wedi. Ning Janaka niku duwe keringkian. Saben menungsa urip ora kalam padang niku sak sampur-sampurnaning menungsa niku duwe keringkian. Sing jeneng raka sampurna niku nek diobong wentek kok. Niku tegese duwe keringkian. nggih, nggih. Ah, Janaka niku keringkiane nuwun sewu lho, Di, mboten niki saru mboten ning men karo wong wedok. Oh, Janaka niki tek tok mis. Tok mis. nggih. Janaka niku tok mis. Anggere ketemu wong wedok rada pripun nganti Janaka niku wah wis ora duwe kekuatan apa-apa. Arep nggawa panah, arep nggawa keris, panahe duncalke, kerise duncalke. Kaose duncalke. Terus nganten nika. Ngonten nggih. Mulonten keringkiane dhewe-dhewe. Mula nek Janaka nesu niku ora usah kuwatir. Janaka nesu niku aja dipethukke kanggo otot, kanggo okol. Ning cukup digolekke piyai putri. Oh, Sing pas karo kekarepane Janaka. ngoten nggih. Nggih. Terutama Janaka niku seneng banget karo sinden. Oh, Sing rada tuwa bathuke amba. Awake cendhik. Ngaten? nggih. Niku Janaka seneng banget. Mula Janaka niku mboten nate keri mesti cetek teng Natayudan. Oh, Mergo ngenteni Betari Stop. nggih, nggih, nggih. Niku tenan kok kula mboten gawe-gawe asli. Oh, ngoten nggih. Nggih, nggih. Niku Janaka keringkiane. Nggih, kula ngertos. Mula Janaka niku gampang keblinger. Janaka niku gampang menggok dalan yen weruh wanita ingkang sresta ing warni. Ngoten nggih Kakang, mula ora mungkin nek Janaka niku bojone akeh banget. Lah, perkara Janaka bojone akeh niku aja manggagas. Janaka niku wong sing ngongso karo wong wedok, wong sing seneng karo wong wedok mboten. Janaka niku pendak-pendak garwa putri, Janaka niku mengku garwa putri. Menika ora kok waton wong wedok. Wong wedok iki iso ngunggahke derajate wong lanang apa ora? Wong wadon iki kedunungan wahyu tumraping wong lanang apa ora? Nek kedunungan wahyu lan iso ngunggahke derajate wong lanang. Piyai putri menika mesti dipun mengku dening Janaka. Mula Janaka niku dadi lanang ing jagat lan curing bawana niku mboten lepas saking cinta kasih seorang istri. Ngoten nggih. Nggih. Ngaten. Niku asli Dik Pati kula mboten goro. Nggih, nggih. Syukur iso siji ae. Nggih. Dene ora ya ora masalah. Nggih, nggih Kakang Durna. Lah, ingkang pungkasan inggih menika Nekula Sedewa. Menika wong kembar. Matine kudu bareng. Wong kembar niku kepenak ya wong loro, rekoso ya wong loro. Niku wis kodrating jagat. Nek sing siji kesandung, sing siji mesti ngrasake. Sing siji duwe lara, mesti sing ngrasake. Niku mang tonton, wong kembar pundi mawon sing ngonten niku. Nek ana sing siji lara, sing siji mesti ketok pucet. Arep ora lara ning ngrasake lara. Niku wong kembar. Nek sing siji mumet, sing siji yo ngrasake mumet. Niku wong sing laire kembar. Ngen kula wonten. Wong kembar niku sing siji lara, sing siji malah dolan. Niku kembar tenan mboten? Kembar tenan. Kula mboten ngapusi. Niku kembar saestu. Ah, ngapusi nek kembar tenan ya mesti duwe ciri gethek kaya ngono kuwi. Nek ora kembar niku ya tegese ora apa, metune bareng lho. Oh. Nek metune mbaka siji niku tegese kembar ning kembar mboten asli. Tegese meng Kakang napa jenenge iki? Kakang Kawah di hari-hari ngoten nika. Kok ngawur? Kula mboten saking kula lho Dik Pati saking mburi kula niki. Kula niku ya goblok ora. Kakang Kawah ora. Kawah nggo blebeke kowe kuwi kamu. Nggih, sampean niku pendhita kok dadak noleh mburi barang. Karang lali e. Rekake njaluk dikandani malah diblusukke kula niku. Ah, pancen. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Pandhawa kudu dipateni barang. Nek mboten dipateni barang, Pandhawa niku mboten iso mati. Dijangka kaya ngapa mboten iso sirna. Saking lumahing bumi krepel langit menika nggih. Nggih, matur nuwun. Kakang Prabu Karno. Wonten dawuh.
wonten pangandika menapa ingkang badhe dipun ngendikaken? Nggih, bab perkawis menika kula namung sekedhapke mawon anggen kula badhe ngunjuk atur Perkawis menawi Prabu badhe ngersakaken pejahipun para Pandhawa tumrap kula saenipun dipun kencang Bratayuda dipun tantang para Pandhawa supados adu atos sing balung kuleting kulit menawi cara kados mekaten menika samangke kula kinten Paduka Yayi Prabu kuwi badhe lega badhe kuncara asmanipun eman sanget ing atasipun Alindragung Binathara badhe mejahi dhateng para Pandhawa kemawon dadak mawi karti sampeka tur langkung malih nuwun sewu lho Yayi ngendikanipun para sepuh ingkang sami anjenengi madyaning pasewakan menika kala wau tumrap kula mboten wonten ingkang leres tumrap Kakang Prabu Karna mboten wonten ingkang leres nggih amargi kegiatanipun Pandhawa menika mboten wonten Pandhawa kemawon nanging wonten kalih ing tansah anglambari kekuwataning para Pandhawa setunggal Koko Prabu Sri Bathara Kresna angka kalih Semar Badranaya menapa ta sababipun dene para Pandhawa tansah kiyat lair lan batosipun amargi tansah sinanding dening Kyai Semar lan tansah sinanding dening Sinuwun Prabu Ndwarawati Yayi Kakang Duna pripun Dewati nadyan namung seklimah ngendikanipun anak Prabu Ngawangga kok tumrap kula cocok jebul Pandhawa niku le sentosa ora kok perkara 5 cacahe ning perkara Kresna karo Semar oh iya lali aku lah rak tenan to oh iya ya bener Dik Pate ngendikanipun anak Prabu Ngawangga iki pancen bener pancen Pandhawa ki le sentosa merga diampingi karo titising Sang Hyang Bathara Wisnu ya kuwi Kresna angka loro Semar Badranaya. Lah saiki mang golek Israna piye carane supaya Pandhawa iso tekaning pati. Pandhawa mati kudu bareng. Angka loro Pandhawa utawa Ngastina kudu iso gawe pati ning anak Prabu Kresna apa dene Semar. Yen ora loro kabeh ya salah sawiji. Ngoten. Nek ora Kresna ya Semar kudu mati. Nek Kresna karo Semar angel dipateni terus kula tak takon, selanane mateni Kresna niku pripun? Angel. Lah nggih angel wonten carane mboten. Kula lagi bakal mikir. Merga Kresna niku wonten sencaki nek ketemu kula wah. Kaya ketemu kue bolu. Bras. Nggih. Nek takon Semar mati niku gampang merga Semar ning derajate ngaceplik, derajat ping 8 saudon 3 saurupan. Carane mateni Semar. Nek Semar dijangka patine, dijujuk mateni Semar ora iso, Semar digawe ngenes. Carane ngenes Semar, anake sing dipateni. Wong ki nek arep gawe muring ing wong lanang siji dirusuh ya anake, loro dirusuhi bandane. Kuwi mesti menemuring. Oh, ngoten. Nggih. Petruk pateni. Nek Petruk ra iso dipateni, gareng sing gampang mawon. Wonge kuru, sikile becik, tangane cekot. Niku dikupeng Kurawa. Arep mlayu nang ndi iso gebuki sirahe. Mengke rak mati gareng. Ya nek gareng iso mati, nek ora iso mati, Bagong pateni. Bagong niku wong dlogak-dlogok nek omong sak penake dhewe. Ngoten? Tur niku ora tau nganggo petung. Bagong diapusi, Bagong timbali anak Prabu Duryudana. Diaturi sowan ing Negara Ngastina. Mengko kowe arep diparingi dhuwit Brana Picis, kowe arep dandani omahmu, arep tukoke kendaraan. Bagong mara tekan riki diokon ngombe racun. Bagong glecak, cucuki modal. nggih. Bagong mati, Petruk krungu, Petruk sedih. Wong sedih niku kembange wong mati. Nggih. Petruk sedih, lara, diabetes. Nggih. Stroke. Dengkule ra iso ditekuk. Petruk mati ngenes. Nggih. Petruk Bagong mati, Gareng sedih. Kembange wong sedih niku mati. Gareng terus sirahe mlembung. Nggih. Mripate saya kira, saya ciut. Gareng mati. Petruk, Gareng, Bagong mati, Semar sedih. Semar terus jeblok wetenge. Ngampet rasa susah. Nuwun sewu. Kula nek ngrasake niku wong ngomong niku kaya gampang nggih. Ming waton iki lara, iki mati, iki lara, iki mati, iki lara, iki mati. Kok kaya kepenak banget. Penak banget. Ame ngomong kok. Perkara mengko nyata napa mboten niku gumantung karo sing do nglakoni. Perkara mengko Gareng iso dipateni napa mboten, Petruk iso dipateni napa mboten, Bagong iso dipateni napa mboten. Niku gumantung mengkene padha budidaya mateni anak-anake Semar. Pun ngaten mawon debate. Niku pun ditok, pun.
Pun Dita kudu golek patine Semar lan sak anak-anake. Nek Semar karo anak-anake mati, oh, Pandhawa ora duwe kekuatan. Pandhawa sedih atine. Wong sedih kuwi ora iso ngepake japa mantra aji jawa kawijayan. Pateni Pandhawa gampang ngene sirna Margalayu. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda-kura reka kiri-kiri nanggana magawya gelarira wang-wang nalika semanten Drwili gunemaning sang Begawan Durna nganti kaya grojogan tinampi sanggya ingkang samya gantung sebo madaning datul ya Praja Ngastina miwati nampi nata ing Astina Prabu Duryudana ing batos mboten adamel jenjem tuwin tentrem nanging malah damel saya kodhong penggaling nata Ngastina Prabu Duryudana mila datan mobat datan musik nganti kaya tugu Sinukarta nglenggahi sabda Brahmana Raja ngendika sepisan datan kena wolawali kaya Wikresna tumamping delancang seta nalika semanten kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana maten syukur kangge Gajah Medha Cakrawanti lan kejawi namung sawanipun utusan sae negaring Amarta nenggih satra ing Jodipati semawana satra ing Madukara Raden Werkudara wiwah Raden Arjuna ingkang dumrajog tanpa harapan kaya kaget kang samya mlati kanca piyak ana daya mikir jaluk dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggem awita dencengan Paman Arya wonten dawuh nggih boten pangling menika kadidine sowanipun kadang kula Jodipati kaliyan Madukara kasinggihan mekaten tumuli katimbalana menapa wigatosipun nggih Paman Lenggah ing Prayogi kula nestaken dawuh kadangipun Kakang Yai Werkudara padha raja sapraptanira Dimas Duryudana kakangku hiyo slamet tekaku aku ngaturake basa aku katura dikepenake nggone padha ngabiyantono saning anak Prabu Duryudana Yai Werkudara padha kanthi raharja karna kakangku slamet bektiku katura tak tampa Dimas Yai Arjuna padha raja sapraptamu Dimas kok gati kalawan Bawa Durna ya pancen mengkono ngertiya yen wis ana telung candra etung kulungguhaning dina samengku Drupadi Mbak Yuku ilang saka negara Ngamarta monggo ora ana baban kang mengo hondo kang sumindhi wis ora kurang-kurang nggonku nyebar wadyabala telik sandi supaya goleki Drupadi samanggaken dhateng Paduka Bawa Durna borong anginipun badhe paring mangsulan dhateng pun Werkudara oh inggih ngestaken dawuh kemarin kula badhe majengaken kula ngabiyantara kula semanggaken bapa ing saka 5 Durnaina panalingan lumajaring ratri lenenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing aku ngene ditinggal dening Drupadi Mbak Yuku mula gandeng kowe kuwi Brahmana lan kowe tak percaya dadi guruku mesine kowe iso nuduhake menyang endi dununging Wara Drupadi Mbak Yuku Durna bapakku lole menehi kaya karo sing wedok kuwi dadi jalaran lungane sing wedok yo angka 3 sing lanang wis ora sentosa tegese piye wong wedok lunga saka omah mengko isine telung sasi kuwi ana jalarane ya kuwi males sing lanang tegese piye tegese mbah kapan aku ora ngerti sing lanang tau konangan bekasan sing wedok terus males lunga saka omah lho kuwi jalarane wong wedok lunga saka omah ki kaya ngono kuwi iya ning sak ngertiku barep ora bakal tumindak kaya ngono barep ki wong suci lahir batine barep kuwi ibarate menungso sing ora kelebetan dedosan geming pakartine mbak turahe pira diitung nganggo driji cecak kadalula nek tiba cecak kuwi berarti ora lunga ming nang jero omah utawa ndrek ning isor longan oh nek tiba kadal iku lho ndrek ning pekarangan mbok nek sentrong mbok ning kamar mandi lan sak piturute nek ula iki tegese gawa wong oh lah saya aku tak takon karo kowe Drupadi lungane dina apa Anggara ki apa ora daya kowe pendhita kok ora ngerti Anggara iki lho
Anggara Ki Selasa. Anggara Selasa terus kasih pemanis. Anggara kasih. Selasa Kliwon. Waduh, kuwi demit-demit do metu. Iya. Anggara kasih kuwi anggara kuwi 4, kasih kuwi 7. Ngawur to ben meneng wae rasa trewet. Wong ngomong kok dipancai wae. Hitungane dhewe-dhewe saka 5 karo Plasa Jenar iki dhewe-dhewe hitungane. Persen dadi padake. 7 karo 4 iku dijumlah dadi 16. Kuwi ora lunga adoh. Mengko bakal bali marang negara Ngamarta ning jebul barang tak takoke karo Danyang Semara Bumi. Sing lenggahane negara Ngastina sing mawanan pojok ing pojok Beteng Kidul Wetan. Danyang Semara Bumi mas kandha karo aku yen to kudu nganggo syarat srana. Syarat sranane apa? Abot Werkudara, abot. Nek tak kandhake kowe ora bakal iso kelakon mujuti srana ing kudu dadi syarat para Drupadi kondur marang praja ing Ngamarta. Nadyan kudu munggah gunung jegur segara. Aku sagu. Oh, name munggah gunung aku percaya karo kowe. Kowe iki bola-bali munggah gunung. Name jegur segara aku percaya karo kowe. Kowe bola-bali jegur. Nang iki syarat iki ora nganggo munggah gunung, jegur segara. Syaratnya iki kudu nganggo bebanten. Wah. Bebantene sapa sing kudu nganggo dadekke tumbal? Tinimbang aku kelangan barep sing duwe rasa sedih merga kelangan bojo. Halu aku negake sapa sing dadekke banten tak nggone banten waton Drupadi bali ning praja Ngamarta. Teman? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora bakal mingkuh kowe. Ora bakal mingguh. Rungana Werkudara. Rungana ingkang setiti miturut mata batinku lan sasmitaning Danyang Semara Bumi. Sing mapan nang ngleksanani. Wah, Kakang Mas sampun dipun penggalih. Monggo kundur mawon kula dherekaken Gusti. Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Dasare apa? Lan sebabe apa kudu nganggo banten? Padine Bagong. Perkara dasar sebabnya aku ora ngerti. Aku mung entuk sasmita saka Danyang Semara Bumi. Sing tunggu ning pojok Beteng Wetan Kulon. Mau kidul kulon. Ha, ndeng kidul kulon. Karang Danyang iki nyok pindah-pindah kok ora tetep kok. Wah, Ning pokoke Danyang, ketok masilir kupingku. Wah, adem ki cetha nek kuwi laku ning Danyang. wah. Ora sababe, nek pancen kowe kepengin bayu memulai ya jangka. Ana ing omahe Bagong takoni Bagong isih gelem melu Pandhawa apa ora. Dikandhake nek Bagong iki kudu dadi syarat timbuling para Drupadi. Ngono? Wah, Bagong. Bagong. Bagong kuwi abdi Pandhawa. Nadyan wonge srogal-srogol. Nanging Pandhawa wis keputangan budi karo Bagong. Pandhawa tau tate dimong karo Bagong, digula wenthah karo Bagong. Apa Werkudara bakal mentala mateni Bagong? Nek perkara le mentala karo ora kuwi aku ngerti dhewe, kowe ora bakal mentala. Ning kowe iso nggunakake srana-srana. Merem dipet rasa weruh Bagong, terus sikilmu tak uncalke kena sirahe Bagong pecah wis pisah. Bagong mati. Upama kowe ora mentala Janaka, kon mentang langkap sarana mungkur. Janaka ki wong titis. Jemparing ora usah didelok. Lesane wae mesti kena. Mula Janaka kon mungkur, kon mentang langkap colke jemparing kanthi mungkur, aja nyawang Bagong. Bagong mesti modal. Wis ngono wae, wis dadi syarat baline kunduring para Drupadi nang negara Ngamarta. Nadyan ora weruh aku ora bakal mentala. Nadyan mboten sumerep kula mboten badhe mentala bapa menemban. Ya nek kowe ora mentala ya wis ora usah dadak werna-werna ndang bali ya. Ning para Drupadi ora bakal timbul nang labo-labet karo para Pandhawa. Wah. Janaka piye? Nggih, kula piyambak ugi bingung. Aja bingung, aja bingung. Apa kowe luwih mentala? Nek anak Prabu Puntadewa sedih, penggalihe merga kelangan garwa. Wong sedih iki kembange wong lara. Wong lara iki kembange wong mati. Nek nganti anak Prabu Puntadewa iki kok sedih, atine grantes saben dina, terus kecukulan lelara. Nek wis kecukulan lelara, ora iso ditambani, terus tekaning pati. Apa kowe milih kelangan Kakang tinimbang kelangan Batur? Lah nek aku luwih kelangan Batur. Batur ki dudu sapa-sapa. Batur ki dudu anak, dudu kadang. Ming melu ngempek ngono bae.
Mulane nganti kowe ora mentolo ya wis ora apa-apa. Ning ora bakal kowe kelakon ketemu karo Dewara Drupadi mbakyumu. Kadangmu sepuh Narendra Ngamarta bakal saya lara penggalihe. Wong lara ki mesti bakal tekaning pati, mbuh suwe, mbuh cepet mesti bakal dipundhut marang panguwasaning Dat Kang Purwengdat. Mergo wong lara ati ki ora duwe tamba. Wong lara ati ki ora ana tambane. Kejaba tambane yen to engkang bisa gawe seneng ing ati, mongko sing gawe seneng ing ati wis ora ana ning negara Ngamarta. Ana Prabu Puntadewa tekaning pati, Bagong urip ning kowe sedih selawase urip mergo ora iso ngleksanake dawuh Kadang Tuwa Werkudara. Perjaipun para Pandhawa kemawon menika mangke badhe kasembadan. Dasarmu apa kok iso ngaturke bakal kasembadan? Bagong mati, kula wis ngatur to. Nek kepengin gawe pati ning para Pandhawa niku kudu matine Semar lan sak anak-anane. Nggih. Monggo niki wis ana srana Bagong tekaning pati. Kok iso sampeyan iso ngendika nek Bagong mati Pandhawa ya bakale tekaning pati. Bagong mati, mongko sing mateni Werkudara. Kawula padha ngundhangake nek Bagong tekaning pati Werkudara sing mateni. Oh, mesti anak Prabu Puntadewa duka penggalihe. Terus anak Prabu Puntadewa ngukum karo Werkudara. Werkudara kon minggat saka negara Ngamarta. Werkudara mlebu ngalas mati. Ngoten nggih. Nggih. Lah Petruk Gareng nesu karo wong-wong Pandhawa. Merga wis wani mateni Bagong. Petruk Gareng ngraman teng negara Ngamarta pethoke Janaka do gelut. Petruk Gareng mati saka tangane Janaka, anak Prabu Puntadewa duka melih. Janaka didukani, mlebu ngalas mati. Lho apik to? Rancangane sip to? Perkara kelakon apa ora mbuh. Ning sing penting iso diomongke ngoten lho. Nggih. Nek diturut terus Gareng Petruk Bagong mati, Semar ijen. Semar ijen, tingak-tinguk. Bingung uripe. Ora ana sing ladeni, ora sing jak guyon. Ora iso sijak tetembangan liwung. Nggih. Semar sedih. Jukuk ladeng suduk salira, jukuk tali gantung. Semar mati. Kantun anak Prabu Puntadewa karo Nekula Sedewa. Nekula Sedewa tansah sedih atine. Wong sedih niku kembange lara. Wong lara kembange mati. Nekula Sedewa mati bareng. Mati bareng wong kembar niku sing siji lara, sing ngrasake lara, siji mati, siji mati. Oh. Kantun anak Prabu Puntadewa piyambak. Bingung, tilang-tilang. Arep nendi arep ngapa? Dadi ratu ra ana penggawane, ra ana nayakane. Nggih. Anak Prabu Puntadewa nglalu. Pun selesai. Pandhawa mati, Panakawan mati. Wonten sing ngamuk. Sing ngamuk sinten? Prabu Kresna, kelangan Pandhawa, kelangan Panakawan. Ditelusur sapa sing miwiti jebul wonten sing blakake nek sing dadi tuk sumbering perkara Begawan Durna. Mongko teng mriku wonten Sencaki. Sencaki nyaut glugu goleki sampeyan. Ajeng dandani omah napa? Mboten. Gawa glugu niku ajeng ngepruki sampeyan. Mboten mawon. Niku rak karangan sampeyan. Karangan kula karo karangan sampeyan niku wis beda. Kresna ya bingung Pandhawa tekaning pati, Panakawan tekaning pati. Kresna ora duwe kanca. Kresna ora duwe ruang. Kresna ora duwe sedulur. Dadi ratu ora duwe kanca, ora duwe ruang, ora duwe sedulur niku sedih atine. Wong sedih niku kembange lara. Wong lara niku kembange mati. Pun sedaya bakal tekaning pati. Kabeh mati, Pandhawa mati, Kresna mati, Panakawan mati. Terus sing teng donya ming Kurawa. Kurawa
Nggih, Kurawa ya sedih ranti kanca. Kurawa do sedih kabeh. Wong sedih kembange lara, mantekaning mati. Mati Kurawa. Ming kantun kula, sampeyan ya sedih ranti kanca. Ning kula tetep seneng sebabe bendina numpak jaran ngalor ngidul. Ora ana wong ganggu. Merdeka. Kurang sawu kok sampeyan dhewe sing arep golek seneng lho. Lho, nyatane ngoten Katipati. Bathuna, Wonten dawuh. nadyan dereng kasembatan kula sampun ngaturaken panuwun. Padi kae, Pak. Napa? Sami-sami. Nggih. Ngaten nggih. Paman Arya. Wonten dawuh Budana kang putus ingsun kundur kedatun. non paramadal pasilan. Yen tambahing pangestu. Bathuna, Wonten dawuh nggih. kinarya tandha matur nuwun, tandha tarima kasih saking kula kanthi wonten ing sasana pambujanan. Loh, napa menika? Sasana pambujanan menika menapa? Ya ngalah. Pendhitaning ratu kok sasana pambujanan kok ora ngerti. Sasana papan pambujanan menika dahar. Oh, maem. Nggih, Kasinggihan mekaten. Oh, nggih, nggih, monggo kula dherekaken. Monggo. Wonten menapa kemawon, nggih? Ayo jinuwun ora presa. Jinuwun ratu kok ana apa wae ora sampean bengi iki kok oleh dinggo nglipur ati kula Depati. nggih. Kakang Prabu Karna, nuwun sewu Yayi, bab perkawis menika kula mboten nderek, kula semanggaken. Paman Arya, wonten dawuh dataran para sata Kurawa lan para kawula. Nun inggih, ngestaken dawuh Kartowarma, wonten timbalan budana kang putus ingsun kundur kedatun. Nun paramadal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartowarma. Purna gatine mananggilan santus kundur kedatun celuk saking dampar kencana, kinapit gambaran gading. Kadhaken sangganing Purban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil patraning keprabon. Kawis dengan saking mandura tindak nyosri Naranata katon gumebyar candraning Sang Nata wau.
kudu mati pribaden gati ora alkose eling jaman kok yo sing eling bapak iku budaya ning